Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyyah li ibtigha'il ulumi nafi'a wa ibtigha'i mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'alumina hadza tafsirul Qur'an. Ya Allah waqdi hawaijana wastajib dungaana ya Allah. Bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Tilka min amba il ghaib kan ya. Tilka min amba il ghaibi nuhiha ilaik. Ma kunta ta'lamuha anta wala qaumuka min qabli hadza fasbir innal aqibata lil muttaqin. Tilka utawi mangkono keterangan ayat-ayat dhuwur sing nerangke sejarahe Nabi Nuh sing ket wingi-wingi kita ya wis krungu karo ya wis ngerti. Iku min ambail ghaibi, setengah sangking sejarah-sejarah gaib. Ayat tegese tilka tafasilu utawi mangkono-mangkono perincian penjelasan alati bayana kang wis jelasake sapa Gusti Allah ha ing kejadian utawa ing ambail ghaib iku minal akhbari, setengah sangking kisah nyata utawa khobar. Alati kanat kang ana apa kisah nyata niki ana iku ghaibatan, ghaib nganil khalqi sangking makhluk. Nuhi kang aweh wahyu sapa ingsun ha ing iki kisah utawa ing iki khobar. Ayat tegese tilkal akhbara ing ikilah khobar sun wahyaake ilaika maring sira Muhammad. Ikane saiki bali ndomire ning sira Muhammad wis ora ning Nabi Nuh. Domir ki apa ngono ya wis.
Makunta kang ora ana sapa sira. Ora ana iku tak lamu ngerteni sapa sira ha ing iki khobar. Ha ing iki sejarah. Antahya sira Muhammad wala qaumuka lan qaumira. Bitariqil tafsili kelawan dalan rinci, kelawan dalan cetha. Min qabli hadza saking sadurunge iki. Ae tegese min qabli ihaina saking sadurunge oleh mahyakake sapa ingsun ilaika maring sira binuzulil Qur'ani kelawan tumurune Qur'an. Kilo Muhammad wabah penjelasan tentang kejadian-kejadian sing ning kene diterangke saka Nabi Nuh. Tadi mengkilas balik biyen ning Nabi Nuh sing iso diarani awal nabi kontak langsung ngejak neng kaume karena nek Nabi Adam niku awal nabi sing dadi bapak sing neng kono nurunke tedak turun. Nek Nabi Adam rak jedulke tedak turun. Jedulke anak putu. Terus berkembang banyak. Nabi kedua Nabi Nuh niki wis ngejak kaum misen, wis ana tugas. Nabi Adam rak ora duwe tugas kuwi, tugase padha karo jedulke anak putu terus ngupakara anak putu. Nih. Rasah rasah gawe perbandingan lho. Maksude rasah gawe perbandingan iku penak Nabi Adam nek ngono kuwi. Penak awake dhewe nek dibanding biyen penak awake dhewe. Nyatane kita diuripke ning jaman saiki tur duwe bentuk kehidupan sing kaya ngene. Aja muni penak kae ora ana wong penak pokoke donya iki. Lho kabeh kangelan laqad khalaqnal insana fi kabad. Yakti ingsun Allah nitahake insan, nitahake menungso ing dalem kangelan, ing dalem rekoso. Mula donya iki ora ana penake. Gandeng ra penak, sing ra penak niki disikapi penak ngono wae. Men ora beban, urip iki meng ora beban. Sikapi slow, sikapi penak. Ora usah ngeden-ngeden, ora usah nemen-nemen le nyenengi donya, le gendoli donya, le ngrungkepi donya ora usah lah ming donya kok. Duwe syukur ora duwe ya wis. Netepi kewajibane. Nek nggon kadonyan kok kewajibane golek, ora oleh nganggur golek ngono ae. Ora usah nyengko-nyengko. Oleh sithik alhamdulillah, sedengan alhamdulillah, oke alhamdulillah. Allah niku ra secetil itu. Nek jenengan muni ra oleh dosa gedhe seolah-olah ngonekke Allah iki cetil. Wah, itu dosa gedhe tenan. Nyepelekke Allah seolah-olah Allah iki duwe watak, duwe sifat kaya menungso. Nah, kaya menungso, sok gelem ngekeki sok ora. Kuwi rak sifat menungso. Nah, menungso iki ming sok gelem ngekeki sok ora. Ning nek Gusti Allah wa ora bakal wis. Fama yakmal miskola dzaratin khairan ya roh wis dumungke sing sapa wonge nglakoni apik sak gedene wiji sawi mesti weruh hasile. Dadi aja pisan-pisan wah aku tetep ora oleh ra dikeki wah nangudzubillah. Tenan wis.
Padha karo kufur nikmat itu namanya. Rada bahaya banget itu. Ning la ing kafartum inna azabi la sadid. Kowe ngufuri nikmatku titenono. Siksa sing banget to wae nglarakake. Jojoh cangkemmu itu. Bahaya. Lah sing jedulke tembung mau cangkem kok yo. Hukumane cangkem. Karepmu pokoke dinikmati, hidup itu dinikmati. Sing penting cetha komitmene real Quran. Komitmene iki urip iki jebul Quran ibadah. Nah, kepenak malah. Aku iki pokoke kahanan apa wae sing dikirimke Allah ning aku tak sikapi karo tak garap men dadi ibadah. Wis penak nek ngateni mbuh nyenengke mbuh nyusahke pokoke bismillah tak niate ibadah ngono. Aja mung pikirane donya wae. Donya iki mung sarana nggo batu loncatan nemen-nemeni do mikir. Angger tenguk terus kaya wong nelongso. Ukurane iki dadak wong liya sing marahi ora apik iki ukurane wong liya iki lho. Gek kae iki. Lho kok terus kae kok. Kita sing uripe Allah kae sing uripe Allah otomatis sing di keputusan tentang urip kita karo uripe dhek iki Allah. Kita diputusi bentuk urip ngene kae diputusi bentuk urip ngono ya wis ngopo meri. Wong kuwi wis digawe karo sing nyipta kok. Sing ra pas karo sing marai ngrangsang iki ya niku kurang menyadari nek kita niku dicipta duripke. Wong liya dicipta duripke oleh nyipta digawe beda. Wong wis digawe beda kok meri. Padha karo ra trima karo Gusti Allah nek nggon donya lho iki ra sameri. Karena intine urip ki ora kok kemeren ning nggon donya ora kok kudu kaya kae ora ning fastabikul khairat. Intine urip ki do berlomba-lomba nglakoni keapian nek kita paham. Wah sing penting keapian kere ya iso nglakoni apik, sugih ya iso, sedengan ya iso, mung karek nari karep karo bagaimana kita pinter-pintere mengelola urip ini to. Nek jenengan paham ngaten niku asik banget urip. Nyikapi apik, iki digawe apik kok ora iso, ayo jajal, golek liyane sing marai apik. Malah nek wong sing paham, waduh lah aku duwe duit akeh kok mah ning saya rusak. Saya rapik tak randidit ngono. Nek nggon iki waton omong iki. Kok le isa-isane tak randidit. Ora iso. Tur nek nggonku iki mung kaya banyu mili ya kadang ana, kadang ra ana, kadang duwe, kadang ra duwe, kadang titik, kadang oke, nek nggon kuwi mung kaya banyu mili wong kuwi bagian dum-dumane Gusti Allah. Dirasakno kae mung karek tandang. Niki aku kok ngadepi kanca ya tak dadekne lahan ibadah mung kebagusanku tambah ngeten niku. Dadi kepenak. Lah engko karek kahanane piye? Kahanane pas ketemu pas ngadepi niku kahanane piye? Dituntun karo sejarah-sejarah ngeten iki. Oh, zamane Nabi Nuh ana gambaran garis besar urip niku sing iso slamet saka siksane Allah nderek nabine manut syariate. Sing cilaka ya mbangkang nabine. Iki nek aku mung nuruti seneng ning mbangkang, mung cilaka iki. Nuruti seneng ning mbangkang.
Ora ketara lho iki ketoke ngeten iki ora ketara lho kadang-kadang gedhereng kaya merasa wis nglakoni apik ning jebul apik niku nuruti seneng ora kok nderek syariat. Sementara syariate ditawake moh teh ora seneng. Ora dadi ndrawasi nek sing ngeten iki. Wong ketoke wis apik ning jebul kuwi iki nuruti seneng. Ketoke wis apik ning niku jebul nuruti seneng. Sementara ana apik sesuai karo syariat mo ora temandang teh ora seneng. Ayo gampangane kaya wau dalu ning lapangan Lela kira selawatan Gus Tangin ngono sing ngaji aku. Wah, angger muni selawatan wis. Wes pokoke waton bengok seru. Gambar kucing. Wih, waton seru. Waton seru. Dikira gambar macan. Kurang seru, bengok meneh ngono iku. Wah, do seneng kabeh. Seneng kabeh. Tak delok iki do seneng. Dadi seneng merasa apik. Padahal teh nuruti seneng. Mbasan tawani sing niki iki dawuh saka rasule, dawuh saka nabine mangkel sebabe ora seneng. Nah iki wis repot. Mbasan ngaji ora pati seneng. Hae do teng celbung ora kepenak kae. Iki terus piye nek ngaten iki ukuran nang rasane jenengan dhewe-dhewe nalika kita ini dihadapkan dua hal sementara sing iki syariat sing kudu ning kok nang rasa itu lebih cenderung nuruti seneng walaupun kudu syariat gek ana syariate kok ora seneng ini sing rada rusak ketoke atine ora krasa nek sing ngaten iku ora krasa kok Mula nek kaya kula ngono nek nggon gang majelis karo majelisan karo ngaji seneng ngaji. Sing paling mantep rasa kula ya nek esuk niki masalahe do seneng ngaji kabeh. Nah, kudune nek ra seneng ra mangkat masalah itu. Lah iya ora seneng kok. Ning gandeng mangkat iki mesti seneng. Dan saya yakin mesti seneng ngajine ora kok seneng karo aku ki ora. Kuwi tenan. Tetep ming seneng ngajine wong nyatane nek pas ra ngaji iki ngelek-elek aku ngono lho maksudnya. Iki seneng ngaji. Mula lek seneng ten riku niku. Berarti yakin wis dulur-dulur esuk kae tetep ming ahli iyup-iyupe Allah iki. Wong nyatane pendak esuk gedereng karo gedaman-daman wektune nggo ngaji tenan ora iya daftar oleh iyup-iyupe Allah kelas VIP to kae. Aja tenan. Aja seneng ngaji kabeh kok. Kesan juas ngantek piye-piye tetep mangkat, piye-piye tetep mangkat kok. Wah, mbok kuwi iki upamane diasok-asok kowe mangkat lho. Tenan lho. Tetep mangkat. Lho seneng ngaji kok arep piye? Ya ming alhamdulillah. Dadi katakan saja tok lek iki kiai niki alusan dilalahi ora. Napa jenenge? Ora. Ora kasar ngono lho alhamdulillah. Nah kula wis do ora bakal ana wong andel kok ya wong iki. Sapa sing andel? Ora bakal ana. Ning wong kasar alus iki tetep bahas Quran. Dadi anane ming apik karo apik. Ngaji kok bahas Quran ngene kok. Gila iki deloken piye sejarah sing wis tak terangke ning awakmu Muhammad wujude kejadiane Nabi Nuh. Kabeh niku bagimu gaib dalam arti gaib kowe ora ngerti wong kuwi balik nang
kehidupan zaman biyen. Asline gaib kowe ora ngerti, maksude gaib niku kowe ora ngerti. Nek iki ora tak wahyoke ning awakmu. Nek iki ora tak wahyo, iki dadi wahyu ingsun sing tak paringke ning awakmu Muhammad, uga ning kaummu. Asline makunta tak lamuha anta wala kaumuka nek asline. Kowe ora ngerti. Makunta tak lamuha, kowe ora ngerti, tetep ora ngerti. Termasuk kaummu ya ora ngerti saka sadurunge iki, le ngerti ra iki tak terangke ning awakmu nganggo nuduhke utawa nurunke Quran. Binuzulil Quran. Akhirnya terus kowe dadi ngerti, nek wis ngerti iki dadi ajaran. Dadi ajaran kaya ngene iki lho. Rakyosip tok fasbir mula sabara sapa sira ngala azaha ulail kufari ing atase mangkono-mangkono wong-wong kafir. Kama sabara kaya oleh iso sabar sapa Nuh Nabi Nuh ngala aza ulail kufari ing atase mangkono-mangkono ta ing atase gawe larane mangkono-mangkono wong kafir. Makane kowe sabar saka apa nalika kowe iki ngejak kaummu ora kok saben kaum sing mbok jak gelem manut ora ketemu karo kaum-kaummu iki sing tetep kufur, ora ngandel, ora manut, ora percaya karo awakmu, terus engko jedulke sikap-sikap sing nglarani atimu. Jedulke kelakuan maupun omongan sing nglarani awakmu. Lah pas digawe lara ngono kuwi ya sabar. Kaya sabare Nabi Nuh jamane ngadepi kaume. Kowe mending Nabi Nuh iki duwe kaum pirang-pirang sing manut ning wong 80. Ming wong 80. Nabi Nuh mula kowe sabar wis kaya Nabi Nuh kae. Wong kaum iki ya werna-werna, ora sempurna dunyane. Tetep kelakune iki ana apik, ana elek, ana taat, ana maksiat. Dadi ana kaum sing taat karo awakmu ning ya ana kaum sing emoh-emoh tenan karo awakmu. Malah kadang sing emoh wae dulure. Ya Abu Jahal, Abu Lahab iki emoh tenan sih, dulur keluarga cerak. Kakangne ramane dhewe iki dadi Pak Dene sih. Pak Dene wae emoh biasa ngono kuwi, ora usah kaget biasa. Dan nalika emoh ki ora kok piye-piye ngrasa luwih apik, ngrasa luwih bener. Ya Abu Jahal niku merasa lebih baik, lebih benar, merasa luwih tuwa, luwih suwe le urip nang kono, ngrasa luwih amba pengaruhe. Gek ngetke Kanjeng Nabi iki mung bayi wingi sore. Makane ya dijak emoh-emoh tenan. Nah iki tamba lho niki, tamba. Wajar to. Ora mesti do manut iki wajar. Dulur lho niki. Dadi jenengan rasa kaget nek dulure ketoke jenengan ki seneng salat, seneng ngaji kok ndek dulur juan ora seneng-seneng. Malah ketoke terus karo jenengan ki rada adoh. Panen kacang ora ngekeki. Minggu pamane kan. Lah ya lambene ketrucut iki mau lah ngene. Kok terus sing panen wah nek kae nyindir ora. Ora. Sindir karo ra sindir padha wae ra tekan kene mbok. Biasa dulur ngono iki biasa, merasa benar, trongko nyengiti ngedwa. Sing paling persis ya, persis kaya Abu Jahal Abu Lahab wis ora njodoni ngedwa nang jaba ngelek-elek mesti tadi guys. Jan persis rasa kaget. Gempung. Lah pripun? Dulur lho kan padahal iki karo aku dulur. Ning embu kok sengite lho. Gek yo kene iki salah apa?
Ngrugekke apa wong ya ora salah ra ngrugekke ning mbuh. Biasa ora mung sampeyan Kanjeng Nabi kuwi ya ngono kuwi, rasa kaget. Fasbir sabar. Angger fasbir sabar wis santai saja. Lakune angger sesuai karo planggeran utawa paugeran. Kono jedulke tembung-tembung sengit, jedulke tembung-tembung istilahnya mungsuwi ya. Ngelak-elek sabar. Kuncine ternyata nang Quran ya mung sabar. Sabar niku pripun jarna, njaya donya iki ra sempurna. Rasah mengeluh. Kula iki pripun ya, Pak? Lah kula usaha ngapiki ra kurang-kurang. Ning kok ya isih ana wae wong sing nek kalih kula ki wo, nek sampean isih urip terus iki. Sampean isih urip terus ya isih ana wae wong sing ora seneng. Ten mriki ana wong sing ra seneng jajal jenengan pindah kono. Padha ning kono ya ana meneh sing ora seneng. Ning alas munyuk iki sengit terus jenengan kamu. Ora ndek kanca, ra ana wong ning munyuke mangkel kok karo jenengan. Ngerusak kebebasan dia. Iki padake donya mbok endi wae iki ketemu ana sing judu ana sing ra judu. Kuwi isine donya rasah mengeluh pripun lho. Kula wis berusaha sak apik-apike karo kiwa tengen yo sak apike kok yo isih ana wae. Oh alah ya Allah, kuwi iki donya mesti ora sakokean mengeluh. Sabar. Nek kula ora kaget wong luwih akeh sih. Tenan nek kaya kula ora kaget, karena sing itu juan luwih akeh. Dadi masaya etel kaya kula. Ketemu sing ora judu wis apal banget. Jeng ngono, ayo kowe meneh aku ya. Biasa banget kok ya. Kumpulan ngaji utawa ngapa-ngapa wis padha oleh-oleh undangan, padha le gaweane ngaji, padha le muni seneng ya acara-acara sing apik-apik ya. Kene teko ya engko kono ra teko. Biasa ngono iki. Kono teko, aku ra teko genti, ngono biasa ngono jae jenenge. Nek ketoke nek ngono kuwi mung ketemu ra sabar iki jenenge. Terus mung bales-balesan. Ora ya ora ngono kok ya nek nggon apik iki pokoke ya nglakoni. Wah, iki sing ra jodoh trimo ramang kan ndak ketemu sampean ora apa-apa. Wong iki niate ora men ketemu ning niate nindakake pengibadahan ngono. Tak yo kepenak. Rasah bales ben sok nek kono anu aku ora teko genti kuwi jenenge wales-walesan. Ora ana bedane. Munyuk ketemu munyuk nang rene. Walesan ora iso, ya ora iso. Ora dadi. Penak iki pokoke lillahi ta'ala. Angger apik, lakoni apik ngono enak. Sabar. Tenan sing dadi kunci iki le sabar kok ya. Lah ya wong akeh iki saka tembung karo saka penilaian saja. Saiki saka penilaian saja ora ya ora mesti positif, ya ana sing nilai negatif kok. Bentuke positif ngaji ngeten iki bentuke ning ora kabeh ngarani positif. Ana sing ngelokke jenengan iki nganggo lok-lokan negatif itu biasa banget. Biasa banget. Nek kok jenengan wae ngelokke ora parah. Aku lok iki jan parah, Dik. Kae iki ling ojang ngaji kur nggo nutupi le dadi gentone ngono iki kerep tamu iki. Wah parah, bener-bener parah. Ning ya wis ben lah ya piye apa ya kudu kon alus ra ya ora iso, ya ben. Sebabe nek kula iki luwih seneng nganggo pemahaman Quran, apik elek iki isih posisi berlomba. Urung iso dadi keputusan. Jenengan apik, jenengan elek urung iso.
Apik elek iki kabeh nglakoni kabeh nemai, mang titeni apik elek iki kabeh nglakoni kabeh nemai sing ten mriki niku nilainya berlomba. Dadi urung iso didadekke keputusan. Wong masalah iki sing ubek. Kita ubek, malaikat kita juga ubek. Dadi urung ana jumlah, urung ana kesimpulan. Asline ra ngono ta ya? Jenengan ubek, malaikate ubek, malaikat raqib ngatid maksude. Wis mesti ngono kuwi lah, iki urung iso. Jenengan putusi kowe elek. Kae apik urung iso kok ya. Iki elek, iki apik, engko malik grembang ketutup eleke kene engko apik, kene ganti ngatite nyatet elek. Wis. Kene raqibe nyatet. Kene ngatit terus nek kene iki ketok. Ning yo mula nek jenengan pengen tentrem pahami iki isih berlomba. Kita semua niku iki isih berlomba lho iki. Isih pinter-pinteran ngebaki catetan. Aja seneng mutusi iki urung dadi keputusan. Wong isih nglumpukke kok. Jenenge sing nglumpukke iki urung ana jumlah kok ya. Kok nek wis tekan finish kae, kae ana jumlah sing jumlah kuwi dadi keputusan. Arep husnul khotimah kok suul khotimah kuwi kok nek sakniki santai. Mula aja seneng sok biji kae elek kae apik. Nggak ada istilah seperti itu. Neng ayo berlomba-lomba tenan. Wah insyaallah nek jenengan enten tentrem urip ki asik. Niki mangrasake ditandangi, digawe ayem tentrem ora usah mikir piye-piye. Kene sugih ora usah didadekke masalah. Apik eleke wong ora usah didadekke omongan, wong awake dhewe ya duwe ngono ae. Muga-muga dadi ridani Allah, berkahi Allah, rahmati Allah, sehat waras ingkang manfaat faedah dunya akhirat. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.